mrengangang ati karenane kasose yaneng marga amal agung tumiring sang gondo wastrat maja lengleng lalu anggulati surya mangrang sang waya Yayi Permadi Kakang Mas Narayana kula wonten timbalan keng adawu Kakang Semar kula ndara apa wis padha purna nggone anak-anakmu gojekan ampun nek mboten kula geret-geret mah mengke njaluk ndangdut terus mengkene terutama Bagong nika ya ora ngono kuwi wong ya kono ya lagi kelegan atine kok ora iya Permadi wonten dawuh Kakang Mas Kokrasana nimbali kelan ingkang rayipun Permadi ndak rasa macan kuwi mapane ora adoh saka papan kene liripun coba pun Kakang kelingan si adik kuwi duweni aji Jaya Kawijayan kang aran Aji Pangrompak Jagat inggih Kakang Mas kula gadah kagum inggih Aji Pangrompak Jagat menika iya kekuatane lamun tombok watek kowe nggayuh apa wae bakal tumiba ning ngarepanmu yen to kanthi syarat yen to ingkang mbok gayuh kuwi isih mapan ning Bantala tegese mapan ning Madyapada inggih pareng jengandika Kakang Mas Narayana kados pundi Mas marata wateken Aji Pangrompak Jagat mbok menawa macan kuwi mapane ora adoh saka kene Permadi Walat Mara Sang Arjuna semunira kang kamanungsan kasrupan tingkahing mungsa ing sigra den watek dayaning Aji Pangrompak Jagat eling-eling satrati nampa kang dadi sedyane nalika semanten Sang Raden Arjuna matek dayaning Aji Pangrompak Jagat ampa kang dijangka lan apa kang sinedya bakal ana watanta taksih ngambah Bantala nalika semanten datan kanyana-nyana ingkang dawah wonten sak ngajenganing Sang Setya Margana nggih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma dawah jelok tumiba wonten ngajenganing Sang Pamadhi karo Kagyat Sangya para Pandhawa wau Raden ya jagat pangestungkara Kakang Mas Narayana piye Permadi menika wujudipun Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma Sardula wonten dawuh Raden wonten dayaning kekiyatan ingkang nemahi dhateng jasatipun ingkang abdi satemah kula dawah wonten ngajengan duka Raden nuwun sewu menika sinten tepungke iki Narayana tepungke aku Kokrasana Sardula wah kowe mau wis ngerti karo aku lha menika sing nguyak kula wau aku Bratasena Raden Bratasena yo tepung aku sing matek dayaning Aji Pangrompak Jagat merga mangerti Sardula aku mbutake kelawan kowe waduh lajeng lelabetan menapa kedah kula lampahi teka jengandika sami nimbali kelan praptanipun ingkang abdi mangerti Sardula yen to pancen kowe bangkit tata jalma marata ngaku sapa jenengmu yen to pancen kowe duweni prajeka iki Raden karang kulina perang kembang ya Maria iya Ndara Janaka ki apal jeneng-jeneng macan iki mbok bilih Sudi mestani dateng jasad kula pun Singa Mulang Jaya kowe aran Singa Mulang Jaya inggih Raden mangerti wektu dina iki Kanjeng Bibi Wersini
mbutuhake kelawan kuwi merga panjenengane kersa nindakake siram jamas nanging syaraté kudu nitih gigirmu ya nitih wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma. Waduh lajeng kula kinen menapa yen kowe manut sartane ndaraturku yen to isih kepengin kepenak nggonmu urip ning Madyapada manut kelawan Raden Permadi kowe tak boyong ana ing negara Lisanpura kunjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lir kenjang alis risang mawe kandurung sabaran kadolo wukir. Waduh nyuwun pangapunten Raden kula menika senajan to wujuding kewan nanging kula mangertos kondhangipun Sang Raden Permadi menika satur ingkang sekti kalintang jayaning perang. Tur malih menawi mengsah wujuding Sardula sanes kok wujuding kewan aja kok wujuding buron wana. Sing andika Raden Permadi menika menawi mengsah wujuding buta menika tartentu saged ngawonaken pramila kutimbang kedarang-darang gesangipun ingkang abdi kula namung bangun miturut kelawan dawuh sing andika Sang Raden Permadi mangkono. Iya yen mangkono ayu tak tuduke ana ngendi ateke karaton negara Lisanpura. Monggo kula dhereng Raden. Kakang Mas Narayana menika sampun pikantuk. Walah. Bombonge kaya ngapa mindah Bibi Wersini Kakang Mas Kokrasana? Ha iya. Walah nyata iki mos sing diuyak-uyak karo Bratasena. Wah, Singa Mulang Jaya. Wonten dawuh Raden Bratasena. Aku njaluk pangapura. Lho, liripun mau buntutmu ta idak? Mboten napa-napa. Karang kula niki kaget. Nyumurupi tiyang kok agenge ora jamak-jamak. Ayo marata Singa Mulang Jaya yen to kowe manut ayo tak boyong ning negara Lisanpura. Monggo Raden Permadi kula dherekaken Raden. Ler sapating sanda miling ayo Pak, ayo.
Dodop tidem prabawaning ratri satara wis manjer kaworyan tan kuciwa memanise manggap Srinarteng dalu Sinewaka Sangya Pratase gelar neng Cakrawala winolat ngalangut prantene paksa kebekan saking keng paranggana kang sumi ya jagat pangestu ngara wayah loro jagat piye Permadi Kunti kok anak-anak kowe Permadi nunamit masang Kalimantabi Kanjeng Paman Prabu iya liripun kados pundi teka paduka paring dawuh keng kados mekaten Paman Prabu ora to mau sing tak dawuhi supaya ning goleki wujuding Sardula Seta ingkang bangkit tata jalma kuwi rak Narayana Kakrasana karo Bratasena to. Lah kok dadi sing boyong wujuding Sardula Seta mrene kok kowe. Iya keparengipun menika kula malah pinanggih wonten telenging marga. Kula pinanggih kalian Sardula Seta menika monggo kula aturi andangu. Ya jagat pangestu ngara. Yayi Dewi Wersini wonten maring dawuh sinuwun. Wah, kelakon penjangkane Siadi inggih menika wujuding Sardula ingkang bangkit tata jalma. Ayo Sardula cetha yen to pancen kowe bisa bangkit tata jalma marang aku sapa kang dadi praja kamu. Nun amit pasang Kalimantabi dinebena ngelodundum aweng tawang luwang. Sinuwun menawi paduka Sudya mestani dhateng jasad kula. Kula namipun Singa Mulangjaya. Singa Mulangjaya? Nggih. Kula menika kula wau kadhawan dening Sang Raden Permadi, kula dados kekudahanipun Sang Dewi Wersini. Ya pancen mangkono Singa Mulangjaya. Mula kang saka kuwi aku njaluk. Kono kawan Bagong. Kula wonten dawuh kanggo miwiti nggone garwaku Yayi Dewi Wersini bakal nindake siram jamas luwih dhisik. Yayi Dewi Wersini bakal nitih gigiring Sardula Seta ya nitih gigiring Singa Mulangjaya iki tumuli mubeng ana ing alun-alun negara Ngrisanpura. Nggih keparengipun sinuwun Prabu Setyajid dados pundi sinuwun dawuhna marang para pradonga ing bangsal pengrawit. Aku njaluk supayane nggone Yayi Dewi Wersini nggone nindake upacara siram jamas iki mengko supayane diwenehi gamelan sing kae lho pinemolu. Napa niku pinemolu apa kae? Walah pelok barang. Lah ya kuwi. Nggih ngesaken dawuh. Truk. Sing ngenter udu aku, Gong. Sapa? Gareng. Wah, layakno cilik. Iya. Cilik potongan. Nah iki iket kowe gegeden Gong. Ikete mengo aku rong mengo. Nggih, monggo dipun leksanani, dipun tindakaken kemawon. Yayi Dewi Wersini ndak suwun supayane nggunakake busana ingkang trep sarta ingkang sak murwat kelawan
apa kang bakal siadinindake? Inggih ngestaken dawuh sinuwun. Pamadhare Jaka Lodang pranyata sasmita gaib gumalare dadi cangka sapa wae kang ngrantuk kantopi tutuh yakti marti kang gesang rahayu yuwana tanes kala tan mingarke blating widi bakat-bakatanya kat lakuning kodrat menawi ngaten kula ingkang badhe dawuh kan Sardula menika supados tata-tata samapta ing gati sakweging diri Paman Prabu. Yo, babar pisan. Bagong wonten dawuh. Pranata iringan tak pasrahke kowe. Oh nggih, Reng. Iki engko nganggo srepek rantaman, Reng. Oh ya. Terus seseke ya. Mlebu neng petungane neng sampake sing rantaman ka lho Reng. Oh ya, halaman 9. Ya. Ya. Sing ngendang dikandani. Heeh. Sing balung barang sing ngendang tok kandhani tok, sing balung ra tok kandhani kok mung dong tak. Ya Gang. Senengan ora. Nggih pun kok ditindakan sinuwun. Marata Dyaki. Yayi Dewi Rusini samaplakno kabeh permadi sing ati-ati inggih ngestaken dawuh nyun pamit madal pasilan Paman Prabu. Nang prayoga den lampahi
Kalenggak nenggih Sang Dewi Wersini Prameswari negari ing Lesanpura nalika semanten dawah krana kontal awit nalika nitih wonten gigring Sang Singa Mulang Jaya tumuli den merjaya dening Sang Raden Bratasena satemah kontal Sang Dewi Wersini wekasan karaos wonten saklebeting guwa garba wonten mobah musik ing jejabang bayi ditiwayaning mangsa kala wis nekani miyak langse gumbala kiri jabang bayi lahir dampit putra miang putri suram tiwang ora ngingen lir manguswa kang layon denya ilang memanise wadane layu kumalku jamrahnya maradani anakku nggih anakku kowe lahir dampit mongko kembar lanang lan wadon kahanane ibumu lagi kaya ngene kepiye nggih anakku cah bagus anakku cah ayu sembah niring ulun kapara risang amur bengrat mring sahanan ingkang Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng Wersini kula wonten dawuh mriku Iwang Pikulun Manik Maya kaliyan Iwang Pikulun Narada perkincang marut jayang Pak Wong Pak Mang Bu Bolong Ali Cedhe sapa sing gawe lodolo ya. Ya Dewi Wersini ya. Inggih Pukulun. Tedhak wonten ing Madyapada kawontenan kula nedeng tintrim. Iya. Wersini kula wonten timbalan. Kawuningana yektine nggon kita duweni kekudangan jeneng kita mutah kepingin
nitih wujuding sardula seta ingkang bangkit tata jalma kuwi yekti ing mengko gawe gara-garaning kayiwangan nganti panjenengan lumrapta ning Madyapada nanging mangertiya titah yen to duweni panjangka ya duweni gegayuhan mono teka dayaning gegayuhaning ngasih gawe kayiwangan kesasapan hawa panas yekti titah mono bakal nampa wujuding kanugrahan keparang paduka pukulun manik maya sumurupa panjenengan ulun wis nggawa wujuding gendhoga isi banyu gigi iki ora mung dadekake atmaja kita sakloron banjur dewasa nanging banyu gigi iki uga sinebut banyu wahyu katentreman teges gendhoga iki isine wahyu katentreman Wersini ayo pancen bener mangkono Wersini mula ngangsaka kuwi lho dawuh kelawan jeneng kita supayane masrahke atmaja kita sakloron mengkone bakal ginuyang wujuding banyu gigi Dening Adi Pramesti Bathara Guru supayane dipangku dilela-lela dening Hyang Adi Pramesti Bathara Guru. Mekaten Pukulun. Iya. Inggih menawi saestu mekaten kula namung sendika nderek dawuh paduka. Iya marata diake pasrah Watmaja kita kelan panjenengan Ulun Wersini. Ginuyang wujuding banyu gege. Jabang bayi kekalih atmajaning Sang Dewi Wersini. Nalika semanten Sang Hyang Manikmaya amangku tuwin amomong punang jabang bayi kekalih. Ginuyang wujuding toya gege. Eling-eling toya ingkang mawi kanugrahan aran wahyu katentreman. Dayane sak dewasanipun ingkang putra kalih dayane anemai kawula sak praja negaring Lesanpura sak temah dadi ayem tata titi tentrem negaring Lesanpura dados negari ingkang matsinamatan daya dinayan gemari pahla jinawi kocaping sak mangke adoh saka rubeda resik saka sengkala dadi ayem tata titi tur tentrem negaring Lesanpura wae. Kahangro sesumbar mawalin rupa mega anjing kumaludruk ing anakku nggih anakku cah bagus lan kowe anakku cah ayu Kanjeng Ibu iki Kanjeng Ibu iki wah lah kok gedhe anake karo mbakne kae piye kae janis
Mbokne miming sakmono awake kok. Lah kok anake bae yo. Menapa menika kang dipun wastani to Bro Tadi Guru? Kakang Raja. Sampun ngantos kados mekaten menika titah paduka piyambak. Lah iki kula menika namung takan kok. Menggenahke kok. Menika paduka paringi pusaka asma sinten Pukulun Sumurupa Wersini. Bocah sakloro niki wis nedeng ndungkap dewasa, ulun maringi pusaka asma Atmaja kita ingkang lanang kuwi ulun maringi pusaka asma Raden Setyaki. Raden Setyaki, iya. Banjur ingkang wadon ulun maringi pusaka asma Setyabama Wersini. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan nanging aja enak kapiyenak. Merga wektu dina iki negara Lesanpura ketaman Parangmuka. Bisane Waluya Nirmala Temajati kalampun to Setyaki ing mabjoning pabaratan nyuwun pamit Pukulun. Sapa iki satriya nom-noman? Raden Setyaki. Putra Lesanpura. Oh, kowe anake Wersini. Dasar Pranyata. Ayo. Endi ibumu tak boyong tak aturake Ratu Gustiku Prabu Turanggayaksa? Yo, endi? Wah. Wah. Woi. Wah! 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 Sinandhak mastakaning Sang Singa Mulang Jaya dening Sang Raden Setyaki. Nalika semanten titiwahyaning mangsa kala wus nekani Sang Raden Setyaki ambentusaken mastakaning Sang Singa Mulang Jaya wonten sakmadyaning sela ageng pecah sirahe Sang Singa Mulang Jaya. Sukmaning Sang Singa Mulang Jaya manjing anggane Setyaki dadi nambahi kekiyatan putra Lesanpura wau. Oh. Aduh. Aduh. Wah. Wah. Aduh. Oh. Menungso ratatanan yo tak sawang saka kene lah kok senopatiku gugur. Iki Ratu Gustine Singa Mulang Jaya Prabu Turanggayaksa sirnakna warat. Wah!
maju warat. Wah! Wah! Waduh. Wah. Wah! Jange jagat tumungop-mungop maning sabocah ing ukir marep babang sumirat keneng soroteng surya mega lan gunung-gunung lairipun Kang Putra mbabar kanugrahan sinuwun Kakang Semar ya nggih aku ngaturke panuwun ya Kakang kok ngaturke panuwun kalih kula wong sing mbabar kanugrahan niku Kang Putra kok lairipun Ndara Setyaki mbeta wujuding wahyu katentreman ya Kakang Semar ya Kakang Semar ngaturke panuwun kula sing ngaturke panuwun Ndara Narayana iya Kakang walah ora ngira babar pisan yen to bojoku garwaku iso nglairke anak dampit nggih malah kula tak nyuwun pamit merga niki anak-anak kula ajeng enten acara gelar potensi lho lah kok teko kesusu timen Kakang Semar nggih jam 8 mengke pun nglumpuk jam 6 niku blocking persiapan make up lan sak panunggalanipun ngono nggih ya wis aku malah ngaturke panuwun Kakang Semar. Wah, anakku cah bagus Setyaki. Rama Prabu Setyajid bekti kula kunjuk. Ya tak tampa nggih pangestuku tamanono. Kawula niki kula pundi. Suwan mriki randang. Lah tanggah mriki nggih, sinuwun. Ya. Nggih. Malah kula ngaturaken matur nuwun sedaya lepat kula nyuwun pangapunten rahayu Kang Samya tinemu. Rahayu Kang Samya pinanggih Bagong. Pripun, Pak? Aja lali golekane ngestaken dawuh
Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehane. Nyuwun pangapunten. Menawi kathah lepat aturipun ingkang abdipun Semar Badranaya kathah kirang-kirangipun iki kon nggo geceng ndasmu ngono apa piye? Kon nek sempala semene. Matur nuwun sinuwun Setyajit. Iya, Kakang Semar tiba padha-padha Kakang. Pungkasane ngatur ndang dibukani bonang. Dole Roni, dole.